Merang-merang kako kowe, Pak. Apa? Merang-merang kako. Ora mirang-mirangke iki serius kok ya. Tenane, tak Ya gawe wis. wirang tenan kowe yoan. Ora apa-apa wis. Ya. Ora kitang sedelo kowe. Tenan iki, Pak. Aku Tenan. iki jarian kaya ngene lho, Pak. Engko neng kene kok ora ana wong ketok mburi iki tutupan kok wis. Ya, tak copotke mic-ku sik. Waduh, tenanan iki. Sabar. Sabar, santai sa. Men Pak Kondang men preso. Ya, nek kowe iki asli pedalangan. Ndi mau sing tukange wayang maminggat. Iki lho, wong ngre nyopote angel kok malah tengok-tengok. Mengko nek aku sing masang piye, Pak? Engko tak talekke aja kuwatir. Pas senol nalekke kesenengan kowe, Pak. Ora seneng aku seneng menapa. Ora ana apa-apane.